Sugeng enjang para adi yuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adi yuswa ing dinten Sabtu Pahing sedasa Mei 2024. Sumangga dinten punika kita nampi jejer prahara. Para adi yuswa, nalika Jawa deres sinarengan swanten bledhek ingkang soro, temtu wonten raos ajrih geter ing manah menapa malih wonten bledhek ingkang nyamber wit klapa tamtu linanggung giris lan wedi. Matius 8 ayat 26, panjenengane banjur ngendika marang para sekabat dawuhe, "Ya gene kowe padha wedi, he wong kang cupet ing pangandel." Para sekabat ugi mekaten sami giris tinempuh prahara ing seganten. Sejatosipun kahanan punika perkawis ingkang limrah karana sinten tiyang ingkang wantun ngadepi prahara kados kala wau, tebih saking daratan saumpami prau punika kerem, sinten ingkang badhe mitulungi? Para adi yuswa, lelampaning gesang kita pribadi saha gesang masamuan ugi asring ngalami prahara. Prahara kala wau asring geteraken manah kita. Saged ugi jalari tiyang rumaos semplah mutung lan boten saged menggalih kanthi sehat, malah dadosaken pasulayan utawi prahara ingkang langkung ageng. Nanging waosan kita ngengetaken bilih kita punika estunipun pitados dhateng Gusti Yesus, ananging ugi asring kirang pitados utawi cupet ing pangandel. Boten namung kita pribadi, masamuan ugi asring cupet ing pangandel, namung ngendelaken kekiyatanipun lan kepinteranipun piyambak. Mila Gusti Yesus lajeng dipun anggep kados ban serep ingkang dipun betahaken nalika kita utawi pasamuan sampun rumaos katok mutung karana sampun boten manggih jalan keluar. Sumangga kita sami pitados dhateng Gusti Yesus, panjenenganipun ingkang saged mungkasi sakatahing prahara ing satengahing gesang kita, ing satengahing gesang masamuan. Kita punika namung kedah mantep ing pangandel. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka paring pepemut amrih kawula tansah mantep dhateng paduka ing sadengah perkawis. Paduka berkahi para adi yuswa dalasan anak putu kawula ingkang nembe makarya, ingkang nembe masamuan, ingkang nembe nindakaken menapa kemawon kawula pitados ing sadengahing prahara. Paduka piyambak ingkang badhe jumeneng makarya lan ugi paring kekiyatan dhateng kawula. Paduka berkahi para adi yuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Mirunggan kawula pasrahaken Ibu Tulat wilayah 6 GKJ Magelang ingkang udah sak mangke nembe nandang sakit wonten ing RSU Tidar. Monggo Gusti paduka ingkang makarya lan kawula pitados lumantar paduka Ibu Tulat menika ingkang nampi wetahing kesarasan saking paduka. Mirunggan kala pasrahaken Ibu Sucipto warga wilayah 7 GKJ Magelang ingkang udah sak mangke nembe nandang sakit wonten ing griya sakit harapan. Monggo Gusti paduka ingkang makarya matemah sederek kawula punika inggal nampi wetahing kesarasan. Sawetawis sederek kawula wonten ing GKJ Pugeran, kawula pasrahaken Bapak Bambang Sugiri, Bapak Minto Taruno ingkang wedal sak mangke nembe nandang sakit ing griya sakit Bethesda. Kawula ugi pasrahaken Bapak Dalmin, Bapak Wisno ingkang wedal sak mangke ugi nembe wonten ing pemulihan. Kawula pitados paduka punika tuing bagas kesarasan. Sawetawis sederek kawula ing GKJ Magelang ingkang nembe wonten ing pemulihan. Bapak Joko Rinanto, Ibu Lis Martono, Ibu Titik Marioto, Bapak Sugianto, Bapak Amung Pracoyo. Kawula ugi pasrahaken Ibu Tati ingkang wekdal sak mangke wonten ing pemulihan ing GKJ Ngablak. Kawula pasrahaken ugi sawetawis sederek kawula ing Kalinegoro ingkang ugi wonten ing pemulihan. Bapak Margono, Bapak Samuel Tujono lan ugi Bapak Agus Budi Pranowo.
kawula pitadosaken sedaya punika wonten ing paduka. Kawula pasrahaken Yuli Luther Harifa ingkang dumugi wekdal sakmangke nandhang sakit ing bab paningal. Kaunipun sedherek kawula inggih Kaji Bono, Ibu Sapar, Ibu Priyati, Ibu Sih Mirah. Kawula pasrahaken Ibu Wirya Sumarto, dalasan Pendeta Emeritus Ibnu Prabowo wonten ing GKJ Tlepok. Kawula pasrahaken Ibu Isti, wilayah 3 GKJ Wonocatur, Ibu Karyumi lan Ibu Kusmini ing GKJ Purbo. Mekaten ugi Ibu Indrayati ing Solo. Kawula pasrahaken Ibu Sriti Astuti wonten ing GKJ Tropodo Sidoarjo. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Lini Sutopo ing GKJ Semarang Barat. Kawula pasrahaken Bapak Budistomo ing GKJ Magelang, Bapak Mardiono, Ibu Marsudi, Ibu Sri Windardi ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro. Kawula pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi ing GKJ Tuban. Kawula pasrahaken Ibu Nani Cahyono, Bapak Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Ngatini ing GIDJ Trangkil. Ing GKJ Immanuel Sulu, kawula pasrahaken Ibu Tugiani Sunarto lan Ibu Tati. Kawula pasrahaken Ibu Lasiem Blok 6 ing GKJ Gondang Winangun. Ing GKJ Wonosobo, kawula pasrahaken Bapak Lazarus Samijan, Bapak Yusuf Sunaryo, Ibu Endang Sarjono, Ibu Rudiah Sumardi. Kawula pasrahaken Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian, Ibu Wahyono ing GKJ Plengkung, Ibu Sunarti ing GKJ Salaman. Ing GKJ Ungaran, kawula pasrahaken Ibu Sukito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, Bapak Ibu Tugiman. Kawula pasrahaken Bapak Jatmiko ing Denpasar Bali. Kawula pasrahaken Ibu Warsi ing Kemenjing, Ibu Apri ing GKJ Canden. Ing GKJ Sragen, kawula pasrahaken Bapak Wursitoryadi, Ibu Sumiati, Bapak Suyanto. Kawula pasrahaken Bapak Chandra Deni Saputro. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Warsini, dalasan putranipun Yohanes Haryati ing Watu Sigar. Ing GKJ Mijen, kawula pasrahaken Bapak Budiono Arung Puji, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Trikartono, Bapak Waryono lan Bapak Moses Taji. Kawula pasrahaken ing GKJ Banyumanik, Ibu Sukarni, Ibu Sutarwi, Bapak Daniel Agus, lan ugi ing GKJ Tanon kawula pasrahaken Bapak Suhadi. Kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang nembe nandhang sakit lan ugi ing pemulihan kawula pitados paduka badhe saged ngginakaken menapa lan sinten kemawon ambrih sedherek kawula menika enggal nampi wetahing kesarasan. Kawula pasrahaken pasambat lan pandonga kawula wonten ing asma paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adi yuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adi yuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga.